Ya iki JRC kira ya buka pasaran. Nggih. Iki nek kono-kono ana sing ya campur sari epot-epot ya. Iki apa, Mas? Ana sing nyes saiki JRC musik campur sari Eko. Nek kudune mek ngene Eko. Nah, baleni ya. Yuk kita mainkan bersama JRC musik campur sari Jepara. Eka. Nah, ngene lho. Masuk. Monggo katuran midhangetaken saha sugeng laras kanthi lumantaring lagu Ngimpi. JRC musik campur sari Eko. Yuk. Hae. Ono ning jongono para rawuh iki sing rawuh ki ya iso nyanyi kabeh. Dadi mengko sing kepengin nyanyi kersa nyanyi disumanggake. Nggih. Pokoke tidak terbatas untuk siapapun yang berkenan dan ikut berpartisipasi disumanggake. Nggih. Lho Bu Kaji lho. Ah, Bu Kaji Toyek iki ya penyanyi nasi daria biyen. Nggih ta, Bu? Ibu. Tenan iku penyanyi nasi daria lho zaman kae lho. Nggih, aku dong lahir ya, Mas. Iya, terus suarane apik. Ning luwih apik ning meneng. Lanjut. Halo. JRC campur sari. JR Media, Lesi Audio. Sanjurono, Sanjurene.
Menyanyi ya. Nah, siap, Pak. Yuk. Ngobrol-ngobrol ya hiburan, ya jagungan, ya guyon